poro sedere ipun alah. renungan padinan klasis wanogiri watening dinten Rebo paing tiga likur september kalihewu kalih doso sinarangan kalian kula pendeta muri ajeng septaningrum saking kikaji slogoimo wawasan kitab suci dinten menikos saking injil lukas bab walu ayat songolas dumugi ayat selikur ingkang Mekaten. Yesus banjur dipurugi den ingkang ibu lan sederek sedereksedereke nanging merga saka akeh wong ora bisa padha ketemu tumuli ana wong kang nggunjuki uninga ature, ingkang ibu saha sederek sederek paduka wonten ing Jawi badhe kepanggih kalian paduka nanging panjenengane mangsuli pangantikane Ibuku buku lan sedulur-sedulurku iku wong kang padha ngrungokake pangandikaning Allah lan banjur dilakoni. Mekaten pangandika Gusti, ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ingkang ngestokaken wonten ing gesangipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, kagungan sedderek utawi rencang ingkang kathah menika tentu ngremmenaken. menawi wonten perkawis-perkawis ingkang badhe kita ayai, kathah ingkang sumadya paring pambiyantu, matemah perkawis menika karaosaken enteng. Semanten ugi sederek ingkang kathah, ndaaken gesang kita tambah gayeng, boten sepi, lan kebak mawarni-warni pengalaman ingkang bingahaken. Wawasan kitab suci ingkang kita gatosaken dinten menika mratelakaken bab sederek-sederekipun Gusti Yesus ingkang kepingin pinanggih ananging boten saged amargi tiyang kathah ingkang ngempal. Nalika wonten tiyang ingkang ngunjuki uninga Gusti Yesus ngendika Bilih ingkang kasebat sedherekipun Gusti Yesus menika saben tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Allah lan ingkang ngestokaken. Wonten ing Gusti Yesus mboten ateges nampik rawuhipun Kang Ibu lan sederek-sederekipun. Ananging megesaken pamanggih bilih sinten kemawon saged dados sedherekipun Gusti Yesus wonten ing patunggilane Allah. Angger tiyang menika kersa mirengaken pangandikanipun Allah lan ugi ngestokaken ing gesangipun. Wonten ing kasang masamuan, wonten ing gereja, prinsip ingkang kados mekaten kedah kita ugemi saestu. Kita sedaya ingkang dados pendherekipun Gusti menika sampun dados sedherek wanan ing patunggilan. Sedere kedahipun paring pambiyantu, paring panyengkuyung, lan siap paring kawigatosan dhateng sedherekipun ingkang betahaken. Semanten ugi, kita kedah ngesangaken budaya nyumat dulur. Inggih menika budaya tumindak sae dateng sinten kemawon. matemah pangan diipun Allah boten namung kita estoken ananging ugi karaosaken dening tiang-tiang ingkang wanuh, kalian Gusti Yesus. Yesuskula lan panjenengan menikasami inggih menika warga kratoning Allah ing patunggillaning Gusti Hai semoga kita thedo Hai doh Allah Kawula nyuwun supados gesang patunggilane kawula kakyataken. Supados kawula sedaya saged ngugemi bilih paduka ngersakaken kawula sedaya dados sederek. Amin. <Sess>